punika pembukaan ingkang mongko kalih Ibu Walidin utawi tahlil Himpunan arwahipun kita sedaya ingkang sampun sumare lampuraken dumateng simbah ilham. Bapak-bapak menika sambutan sahabat ingkang angka sekawan mangga hasanah ingkang badhe kaya asta dengan Bapak Haji Fauzan ingkang angka bangsa penjelasan silsilah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani. Wonten paarsanipun taklif boleh tamas guys kuyo ingkang bawa dari ini foto bangsanipun para hati-hati foto buku wayas kuyo ingkang bawa kesnani sadaripun kalau matur monggo kita sarang-sarang membuat terus puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala ingkang wonten kitab Al-Qur'an. Nomor kali yaitu malam Lailatul Qadar. Yang biasanya malam Lailatul Qadar itu sok awak dhewe itu kadang sok lali, terkadang sok supi, terkadang awak dhewe sok kesel, sehingga malam yang kita nantikan malam Lailatul Qadar ini bingkat tok. Semoga tahun ngarep awak dhewe ini malam sujane malam Lailatul Qadar. Terus awak dhewe wis ngerti ana ing malam Lailatul Qadar ini biasanya sok awak dhewe itu sok kesel, sok ora apa bali kesempatan. Dan semoga awak dhewe iso menangi wonten ing malam ngarep bulan tahun depan iso menangi malam Lailatul Qadar. Akhiri wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli